لا يا دنيا الفاتحة ما شاء الله دار بلا يا ناظر يا ناظر يا ناظر ناظر يا ناظر يا ناظر يا ناظر يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه وذريته أجمعين في كل وقت وحين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. Terus ke yang gue ya, anu masalah. Aidis tasqa Musa liqami faqul nadrib bi 'asaka al-hajar fa fajarat min husnata 'ashrata 'ayna wa da'alima kullu nasin mashrabahum wa ashrabu min rizqillahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً
قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولقد آتينا لنا teman-teman لن يكتي teman-teman bos paring sapa ingsun Allah walaqad ataina lan teman-teman lan yakti teman-teman wis nekake sapa ingsun Allah tegese paring sapa ingsun Allah walaqad ataina lan yakti lame iki lam taukid qati qat ras fi'il madhi iki ya taukid meneh teman-teman tadi yakti teman-teman dan sungguh benar-benar bahasa-bahasa walaqad ataina lan yakti teman-teman bos nekake sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa Alkitab ing kitab mahfal belo ya ini apa cara anak itu jenis apa? Nama Feller ayo, bahasa ini bahasa ini nama Sarab apa saat tadi? Markiannya lah, marki biasanya kali At-Tawratah ya ing Tawrat waqafaina lan was nusuli sapa ingsun Allah min ba'di sang sause Nabi Musa min ba'di sang sause Nabi Musa atau kitabe Nabi Musa atau Taurat birrusuli kelawan pira-pira rasul jamak taksir ay atba'nahum tegese wis apa ya nusuli utawa ngetut mbureni sapa ingsun Allahum ing Bani Israel
rasulan ing biro-biro rasulan kelawan biro-biro rasulan kelawan rasul ya. Iki mufrad ya. Fi asari rasulin ing dalam asare utawa bekase utawa apa bae. Ing dalam neroske rasul. Ing dalam teruse rasul. Ai atba'nahum tegese wis ngetut ndurekke sapa ingsun Allahum ing menungsa ta Bani Israil. Rasulan kelawan rasul. Fi asari rasuli fi asari rasulin ing dalam sause rasul wa ataina lan wis nekake sapa ingsun Allah Isa bin Maryam ing Nabi Isa bin Maryam Isa ing Nabi Isa ibna Maryam ya putra kakunge Maryam nekake al bayyinati ing pira-pira bayyinat ing pira-pira bukti al mukjizati ya pira-pira mukjizat ka ihya il mauta kaya upamane nguripake wong mati wa ibrail akmahi lan nambani wong wuta wal abrosi lan nambani wong abros apa nyake sing marake mati ki ben apa kusta wal abrosi lan ing lan ing nambani wong kusta marekake wong kusta wa ayyadnahu lan wus ngokohake nguatake sapa ingsun Allah hu ing Nabi Isa qawainahu tegese nguatake sapa ingsun Allah hu ing Nabi Musa biruhil kudus lan roh kudus biruhil kudus mau min idhofatil mausufi saking idhofae mausuf sing disifati ila sifati maring sifat ae tegese arruhu ya arruhi ya roh al-muqaddasati kang den susake kang den sucake jibrila ya malaikat jibril itu harati kelono bersih utawa sucine malaikat jibril Yasiru lumaku sapa malaikat Jibril mangahu nyartani Nabi Musa haitsu sara sekarine lumaku sapa Nabi Musa Falam tastaqim monggo banjur ora apa ya istiqomah sapa dheweke kabeh dene walaqad ataina lan yakti teman-teman musna kaage sapa insun Allah Musa ing Nabi Musa alkitab ing kitab at-taurata ya taurat yakti teman-teman insun Allah wis maringi Nabi Musa kitab yaiku Taurat waqafaina lan mus nyusuli sapa insun Allah min ba'di sanging sause Nabi Musa birrusuli kelan pira-pira rusul ay atba'nahum tegese ngetut mburek kes sapa ingsun Allahum ing apa hum ing rusul apa Bani Israil ayo, maksudnya Bani Israel wa Rusul ngetot mburake sapa insun Allah hum ing Rusul Rasulan kelawan Rasid Rasul siji fi asari Rasulin
endalam neroske raso sijine waqafaina min ba'dihi birrusul ay atba'nahum rasulan fi asari rasul lan was nyusul lan ingsun Allah was nyusuli sa'use para pira-pira rasul mau disusuli rasul sa'use rasul di rasul siji diutus mungkin dipateni Bani Israil utus meneh rasul pateni meneh utus anu ngutus meneh Gusti Allah bola-bali. Wa ataina lan wasna ka'ake sapa ingsun Allah Isa ing Nabi Isa ibna Maryam ya putra kakunge Maria al bayyinati ing pira-pira bukti al mukjizati ya pira-pira mukjizat ka'ihya il mauta kaya liye nguripake wong mati wa ibra'il akmahilan mareake wong wuta wal abrasilan marake mareake utawa menyembuhkan wong kusta. Wa ataina Isa bin Maryam al bayyinati al mu'jizati ka ihya al mauta ibra'il akmahi wal abrasil. Lan yakti teman-teman ingsun Allah nekake kanggo Nabi Musa putrane Maryam pira-pira bukti pira-pira mukjizat kaya dene Nabi Isa iki duwe mukjizat iso nguripke wong sing mati iso nambani wong sing buta buta saka lair ditambani mari iso nambani wong sing kusta abros kusta iki biyen ora ana obate wa ayyadnahu lan was ngakohake sapa ingsun Allahu ing Nabi Musa qawainahu tegese nguatake sapa ingsun Allahu ing Nabi Musa ing Isa qawainahu lan was wa ayatnahu lan was ngakohake sapa ingsun Allahu ing Nabi Isa qawainahu tegese nguatake sapa ingsun Allahu ing Nabi Isa Biruhil Kudus kelawan Ruh Kudus. Biruhil Kudus mau min idhafatil mausuf ila sifat. Seko idhafae mausuf maring sifat. Idhafae jer gitu. Wa ayyadnahu idhafae mausuf dadi sifat Biruhil Kudus kelawan ar-ruhu ar-ruhi tegese ruh al-muqaddasati kang den sucikake Jibrila ya malaikat Jibril ini ajare nganggo fathah ya Jibrila ana ta mitoharatihi krana sucine malaikat Jibril Yasiru lumaku sapa malaikat Jibril mangahu nyartani Nabi Isa aisu sara sakarene lumaku sapa Nabi Isa falam tastakimu monggo banjur ora padha istiqomah ora padha manut sapa dhewe wa ayyadna biruhil qudus lan ingsun Allah wis nguwatake Nabi Isa kanthi malaikat Jibril. Malaikat Jibril iki ngancani Nabi Isa terus Nabi Isa tindakne ndi wae iki dikancani. Nggo tafsir iki. Di ingsun Allah wis paring Nabi Musa kitab Taurat lan ingsun Allah wis nyusuli sause Nabi Musa mau disusuli rasul-rasul liyane. Terus ingsun Allah wis paling Nabi Isa bin Maryam pira-pira mukjizat. Njur isih dikuatke meneh nganggo malaikat Jibril. Ning tetep wae do istiqomah. Wi jaman biyen Bani Israil ngrawuhi kelakuane.
Nang apa Bani Israel jaman biyen dirembuk. Ya saiki iki ya terjadi meneh asline kuwi. Ana lho. Meng musane sapa, ngisane sapa. Jur sing ngeyel sapa. Padha. Ana padha pirang-pirang bukti. Asline iki ngono kuwi ora apa. Apa mbajari sejarah. Lah sejarah itu berulang. Sejarah itu berulang. Ana konteke wong ngaji ya piye? Nek wong ngaji iki ya wis diparingi ayat terus Gusti Allah pirang-pirang. Wah, banyak sing tuturane nek skoro fae nek dombe ternyata marake ngene mari wong lara mari macam. Oh, percaya mantep mantep banget istiqomah ngaji tenan. Bar gue ya godha sithik ya ranya. Godha masak angin ranya. Godha apa atok ranya. Apa adem ning panas ya. Demam. Oh nek Yesa demam. Ana kagoro kancane ranya. Ku agoro kiyaine ranya. Mangkel karo wetalok. Jene falam tastakimu jene. Ayate oke banget. Lah dhewe mempelajari ngene iki. Ben awake dhewe nek ngalami iki terus eling meneh menimbulkan rasa eling ning ben aliran kepercayaan. Ben eling meneh. Nggih ta. Iya sekali-sekali ramya ora apa-apa. Sekali-sekali. Maksudnya sekali ramya, sekali ramya, sekali ramya, sekali. Nah, tadi kelingan besar, foto besar ya. Ini Pak Nawan apa ya? Ketua panitia. Harlah. Oh, itu Harlah ya. Hari Idul Adha Ketua panitia. Ya Pak Nawan ya. Nggawe kabinet presiden korban Rofa Bapak Pak Insinyur Joko Nawan. Oh, Joko ini Joko Nawan. Jokona. Oh, dibentuk sapa dipilih sapa kapan rapat ya. Umam setu kapan terserah. Kabeh kudu mana terus Mas Nawan. Nek kocok dadekke seksi bagian ngaritke hewan kurban itu mana sakiman bagian njegal hewan kurban oleh nolak nek ditugasi kon ganti hewan kurban aja gelem kuwi kowe kuwi bagian ganti hewan kurban dibeleh kowe nek nek. Nah, mulai nabung lagi atau daftar lagi. Itu terserah Pak Nawan bagian pendaftaran sapa bagian. Beleh sapa lan sak piturute. Afakulama ja'akum ana ta arikalane teka ing sira kabeh sapa rasulun rasul bima kelawan barang la tahwa kang ora seneng sapa sira tuh la tuh etu hibba tegese ora demen sapa sira la tahwa ora seneng tuh hibba tegese ora demen sapa anfusukum pira-pira nafsu ira minal haqi sangi barang sing sangi barang sing hak istakbartun banjur gumedhe sapa sira
takabartum legese gumede sapa sira man itbangi saking manut rasul. Istakbartum mau dat jawabun iku jawabun dadi iku jawab kulama dadi jawabe lafal kulama. Bahwa hale utawi jawabe kulama istakbartum mau iku mahalul istifhami gon panggonane istifham. Gon panggonane pertanyaan, kalimat pertanyaan. Wal muradu utai sing dikarepke bihi kelawan mahalul istifham, bihi kelawan lafal istakbartu. Iku atau bihu meleh-melehke atau nyalah-nyalahke. Fafarikon mongko kok dadi nasab iki. Fafarikon lan mongko ing sak pepandan minhum sangking rasul, minhum sangking rasul, sangking para rasul. Kadzabtum gorohake sapa sira kabeh, kadzabtum gorohake sapa sira kabeh. Gorohake maksude nganggep goroh, ora percaya sapa sira kabeh. Kang Isa kaya dene Nabi Isa. Fafarikon lan ing pepandan taktulune padha mateni sapa sira kabeh. Al-mudoring utawi fingil mudorek taktulun iku li hikayatil hali kanggo ngikayatake keadaan al-madiyati kang wis liwat kang bangsa mati. Ae tegese kotaltum mateni wis mateni sapa sira kabeh. Ka Zakaria kaya Nabi Zakaria, Wayahya lan Nabi Yahya. Afa kullama ja'akum ana ta mongko arikalane teka utawa rawuh ing sira kabeh sapa rasulun rasul rasul siji bima kelawan barang latahwa kang ora seneng tuhibba tegese ora demen apa angfusukum pira-pira awak ira kabeh utawa nafsu ira kabeh. Bene minal haqqi saking barang sing bener, bima mau bayane minal haqqi saking barang sing bener. Istakbartun iku istakbartun mongko banjur gumedhe sapa sira kabeh. Pertanyaanane takabartum negese gumedhe sapa sira kabeh ngan itbangi saking nderek rasul. Istakbartum mau jawab kulama dadi lafal jawabe lafal kulama afa kulama. Wa wa Allah utawi lafal istakbartum iku mahallul istifhami nggon istifham tan tanda tanya. Wal muradul utai sing dimaksud sing disejo bihi kelawan istakbartum bihi kelawan mahalul istifham iku atabihu iku ataubihu meleh-melehake utawa nyalahake. Meleh-melehake iki nyalahake istifham litaubihi nek bahasane gaya bahasa nang Indonesia apa sih kalimat apa? Ironi. Kalimat ironi. Ora masroni. Beda meneh nek mas. Ironi ya ta? Ironi ta? Nek sing do belajar bahasa Indonesia nang sekolah niku ana ora usah dipikir mau ironi mau ironu terserah. Nek bahasa Arab iki mahalul istifham limurati taubih. Dene nek belajar bahasa Indonesia raja gaya bahasa ironi bahasane Arab apa we mahalul istifham limurati taubih.
Nek wong Arab dikandani ngono nek saiki malah ngerti wong bahasa Arab itu tulis karo bahasa Arab lisan iki beda. Maun baritun moya barit. Laisa kok lis. Beda. Ora menawur bahasa. Wong Arab iku ora mesti pinter ya. Mau kasih kuwop. Cok kitab dolah cedak nahwu sorab ra cedak. Ja'a zaitun. Ja'a zed ngono. Ja'a apa ja'u apa ja'i pokoke ja'a zed. Ya zed iki apa zaitun apa zaitin apa zaitan. Mbah ora ngerti. Ora belajar. Wong Arab iki do ngserban kabeh sing do kaji iki. Wong nunggu serban rumah sana kiai padahal buruh angkot itu apa? Buruh angkot itu apa? Ngangkuti barang-barang apa jenis? Kuli. Kuli kono serbane rangkap 17. Nek udan aku danan, nek panas ra kepanasan. Lah serbane jembar jembar. Gitu. Jurung Warwan apal Al-Fatihah serbanan ini. Nah, serban itu kan salah satu cara berpakaian orang sana. Menjadi sunat karena kan Nabi itu menghargai muatan lokal. Menghargai budaya. Budaya itu diangkat oleh Nabi, budaya yang baik itu diangkat menjadi salah satu anjuran dalam beragama, sunat makanya. Itu artinya yura mung serban, berarti semua unsur budaya yang baik itu dilaksanakan menjadi sunat. Loh, contohnya serban, contohnya jenggot, mana tah? Mengkusuroso anjing Nabi ngajari edewi menghargai budaya lokal. Mana lo? Wajar kaya kaitannya karo al hikmatu dolatul mu'min. Nabi turut tegel. Hati saya kan jangan. Tapi ngonowi. Lambi jubah itu kan muatan lokal Arab menjadi sunat karena didahului Nabi mengajari kita untuk menghargai budaya lokal yang positif karena budaya lokal yang positif itu asalnya dari Islam meskipun munculnya sebelum Islam. Dan yang Jawa apa-apa Uplok iki saka Jawa ora ya? Nah, aku kan biyen yang ngira itu Uplok iki produsene iki wong Cina iki Awing. Awing. Awing and San. Son. S O N. Maksud kan San. Heeh, San apa maksudnya? My San. Wis sembuh lah. Nah, iki berarti dudu wong Jawa nek iki diproduksi Pawira Kudun. Jawa. Iki Awing. Itu loh hal-hal yang baik. Jadi ini perlu saya sampaikan karena mau musim haji. Wabeh wong haji kan mesti disuntik anjing karo Wahabi, gak ibuku, gak Quran, gak ceramah. Tak rungokke tak waca kowe dadi Wahabi. Ada. Bahaya. Njur kaku. Njur dadi kaya wong Arab. Wong Arab iki kan sapi-api wong Arab wong menungso iki wong Arab Kanjeng Nabi. Ning berarti sak elek-eleke menungso iki ya wong Arab. Sak pinter-pintere menungso iki wong Arab. Berarti imbangane sak goblok-gobloke menungso Arab. Sing tok tiru kok sing sak goblok-gobloke lah ya tobat. Soale memahami sing pinter radong. Atau biat nek kene garane. Ayo wong Indonesia iki ini cok arep-arep. Tongam, antum, antum, antem, anteman. Untam antum sampeyan. Wangon pian.
sampean dalem keraton. Nah Indonesia ini ya sebenarnya ini ya rasa tilok. Wah untam-untam berarti wong elek ya rung karuan ya iso kayak wong elek. Ini masalah ini kemudian senengannya antem. Lo saya ingin bahasa dari wong apik senengnya kosa kata antum. Wong Betawi kan aneh. Aneh. Ini kan anak. Ente. Anta. Mas lokal ya? Ente, ente. Ini Arab ya radon. Ente, radon. Iki mung ngono ngandake hikmah sing di ulangke Kanjeng Nabi. Ya hikmah iku oke salah satunya mungkin seperti yang saya anggap. Aku ya ora kandha mesti ngene iki ya. Wong Jawa Kanjeng Nabi ziarah terus anggo pelop-pelop apa iki pelepah ya apa? Bahasanya sewa blarak ada? Blarak apa? Blarak butuh jenis apa? Man, Parman bakal blarak ya jenis apa man? Blarak butuh jika jenis apa? Sak apa? Papah jadi kelingan orang yang nyelup papah ya jenis biar mede gede pak kampil gede mede papa, papa dan mama. Papa sedang mama. Maksudnya iki papa dar. Mama iki kan mangan. Oke, mama, mama dia. Bahasa iki aneh ya dikatake. Nek dipol-polke aneh mana dadi lucu dhewe. Nah iki mau papa. Papah kormo di pendeta Kanjeng Nabi terus dia lagi neng dhuwur jing. Nah wong Jawa tuh nganggo kembang. Apa Kanjeng Nabi kok nganggo kembang? Lah waktu itu ki yo kembang yo angel. Anane kembang kormo yo iman-iman nek diketok kuwi. Ngono iki lho. Oh juga oke papae. Mundur nek kowe tiru-tiru wong api ziarah nggo kembang sirek fitnah uropat tahyul tuyul lan sak piturute. Lah kuwi mesti sing kuwi bloke. Nila. Ini mungkin yang di sini kan wis paham. Mungkin sing ngrungokke saka YouTube atau saka forset perlu dijelaskan. Islam ki luas ngono lho. Islam ki luas. Pomo Kanjeng Nabi ki dititahi Gusti Allah laire ning Jawa. Ki Qur'ane basa Jawa. Ana ki lho. Sing disunate Kanjeng Nabi Jawa ki mungkin nggo keris. Ya ngono kuwi, menghargai budaya lokal. Dan yang Arab ora ana keris ya. Ana to anane serban jenggot. Jenggote ya wong Arab nek ra jenggote ya waku. Sing pindhone jenggote wong Arab kok kuatel banget. Gek mbiyen ya orang ana wong adil gul. Lho ya tenan. Berarti nek nyukur ki ya ngentek-ngentekke pedhang tenan. Kuatel banget. Ngono to? Ngerok wis kangelan gek gaweane akeh sih. Gaweane generasi pertama Kanjeng Nabi kan akeh banget to. Menguatkan iman, menghafal Quran, mengingat-ingat hadis, melaksanakan Quran hadis. Terutama yang berarti bangsa menghadapi musuh harus perang macam-macam. Wah, gue nek direpotke jenggot. Tobat ya ta. Padahal Kanjeng Nabi ndauke cukur jenggot iki wajib. Ora sida perang sahabat. Ayo do perang. Sik Kanjeng Nabi. Wah ya toh, mah kecewes barang. Ini apa-apa kira ya ana anune ngene lho, ana hikmah, ana nalare. Ora mung waton, saiki wong Islam dawa.
wong Islam Indonesia itu harus diajari waton gitu. Waton congklang, waton jenggoten, waton. Waton Islam ora ngajari waton. Kuntum khaira ummah. Kuntum iki anake sapa? Aku jenenge Kuntum. Pak Agung. Kalian itu sebaik-baik umat, sebaik-baik komunitas, sebaik-baik masyarakat. Wis sebaik-baik kok kaya ngono, ora masuk akal. Ora keren blas. Ngira. Iki maksud e iki nggo awake dhewe dhewe ora sakir truk ngono kuwi. Ning ana wong ngono kuwi ya dihormati ora sadi. Ning kono ati wae iki. Namu tu aja ngono, sapa ngerti kuwi wali. Sapa ngerti? Ning ora ana sing ngerti blas. Husnuzan, ngira. Husnuzan. Jasuzan dadi wali. Ning awake dhewe ora sak kaya ngono kuwi, ngene lho. Nek dhewe kok ngono kuwi ya. Ramu tu jenenge wong bodho tok tiru to. Aja tiru-tiru wong bodho. Salam batin biyen Fuad. Aja meri karo wong bodho. Aku tau njaluk Mbah Tim ijazah. Angge majelis penyunane jane kan aku provokasi karo Mbah Tim. Salah satu niat bar kuwi sowan. Mbah Tim kan di pereso. Fuad ngajari Fatihah. Wong gunung. Ape? Angge Mbah. Mantareng dijajahi atahe kula. Waton. Nyuwun dijajahi. Fuad kok njaluk ijazah. Fuad ki ngijazahi. Maksude piye? Sane-sane sing kok diparingi ijazah Allah kok mboten. Meri iki karo wong pinter, aja karo wong bodho. Oke, kelingan meri karo wong pinter aja karo wong bodho. Meri kok karo wong bodho. Tiru karo wong bodho. Berarti pinter lan. Ku kok gumede antem isi sisan. Dadi aja gumun. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Arab semangat banget Islami. Wah, aku pengen Islami aku dalam kehidupan sehari-hari gampang. Khairukum awwal nas, sing paling apik. Di antara sira kabeh iki sing paling manfaati menungso. Wis ngono ki anggere, awakku ki manfaati menungso liya ora to? Apa malah ngalap manfaat terus karo menungso. Dinilai anggere kan gawe manfaat terus berarti wis keren. Ora usah reko-reko. Hal-hal yang artifisial. Jenggote ilang. Buah doe ngecap ireng. Wadake congklang meh tekan dengkul. Kuambine juga. Seh, palungan sebuah. Neng tangan kiwa. Neng tangan-tangan tersebuah. Neng tangan kiwa. Tongkat Nabi Musa. Nek karo dit ngincike pol. Apa bedane karo Abu Lahab? Abu Lahab yo anggo tekan. Yo anggo tekan. Yo welu-welu. Yo kemulan. Yo nggo apa kuwi? Lambi. Jubah. Yo congklang. Embone nek congklang ora. So nek pas ngingok neraka takoni. Hap lah hap lah hap. Kowe mbiyen jonglang ora hap. Ora nek jonglang. Ngira. Oh, bangun nase nomor 2 nek arek Islami tenan iki. Wajah iki semringah semanak. Niki lho. Nek basane Arab tabassum. Ngira. Basung. Basung iki tersenyum, semringah, cerah, ceria. Ngerti? Sing tersenyum itu bukan hanya bibirnya, seluruh wajahnya. Ana nek tersenyum mung bibire tok, ning wajahe berkerut-kerut. Ha kuwi nandake nek akeh utang.
Aku ya ora penak disawang. Ora penak. Tekan di mau. Jar jam songo ya, nek jagongan iki nyeneng nek maca kitab mumet ya. Ata ta. Kek sak ayat iki. Muga-muga sak ayat. Muga-muga Pak Kiai cerigis terus. Main kentekan waktu. Sak ayat sing wingi rong apal-apal. Mah tambahine. Bismillahirrahmanirrahim. Fa farikan lan ing pepantan minhum sanging para rasul. Kadzabtum. Ngorohke sapa sira? Ora percaya sapa sira kabeh. Kang Isa kaya Nabi Isa. Ora percaya ro Nabi Isa. Wa farikan lan ing sak pepantan. Takak tuluna padha mateni sapa sira kabeh. Ka Zakaria wa Yahya katene Nabi Zakaria karo Nabi Yahya dipateni karo Bani Israil iki mateni Nabi Rasul unjul saka 5000 lho edan unjul saka 5000 dipateni Nabi Zakaria ya dipercayai Nabi Yahya ya dipercayai Nabi Isa ya tiba itu, Nabi Musa ya diayeli, Nabi Daud ya di demo, Nabi Sulaiman ya dunake tukang sihir, ada, lan sampe turute. Lo jaga yang ngono, awake dhewe ka jaga yang ngono, nek kaya ngono pripun? Angsal mboten. Ayo oleh wae wong ora ana paksaan jene. Bismillahirrahmanirrahim. Ajare tak amalke iki. Sarane Pak Ki jawe se. Nek nene iki Umar, Pak Umar. Allah yarham to. Nek ngapal Quran iki mes kawine nulis Quran. Ndah. Nah, sing dak kepen hafal Quran iki kelas tahfidz ya nulis. Nek nulis ora meneh kertas terus dibuang ning ndi ora malah dosa. Tuku buku sing ngandel. Buku sing ukuran kuarto apa? Wak siji ning kuarto apa? Nah, kae apa? Folio de ngandel tulis. Jalan engko wis bukui kebak entuk pirang jos tuku meneh. Dik. Itu nanti bisa untuk deres. Ngono iki lho. Quran tenan gawe Quran tenan, nulis Quran tenan ngono iki lho. Ora kok minune ning kertas baru kuwi bisa-bisa ya ora. Bapak iki aku nemokke Quran tulisane bapak iki rong jilid dua kali berarti dia nulis. Bapak kowe ora target ngapal Quran, kowe nulis Quran. Mulai sing target ngapal Quran. Mas kawin iki nulis Quran. Mas kawin karo Gusti Allah kan Nabi. Nulis. Nulis ngati-ati, apa meneh sing ora ngerti nang sorop. Ngati-ati digateke tenan kaya mbathik lho. Kaya ngedak lho. Mboko sak urup lho. Ngono kuwi. Nek sing nang sorop ngati-ati kudu diliti meneh, engko mungkin ana kurang alif, kurang wawu, kurang apa. Ora diharokati ya ora apa-apa. Ora usah dikake fathah. Asra do manan sak dite ra apa-apa ning titik kudu. Nah niku. Titik lho ora pitik lho. Sing ngantuk ning pitik kudu. Maksude sak durunge nulis kudu nyekel ngelos-los pitik. Titik. Wong ngantuk ki repot ya. Mulane ngaji kok aja ngantuk to. Enggak. Salah paham. Jebulane nek cara pake nek ngapal Quran iku kudu nulis Quran ning sadurunge nyekel pitik. Les pelan-pelan nanti sampai 30 juz. Nah, gitu loh. Yang belum nulis. Ngsamo urung. Urung nulis.
mulai nulis lah di jadwal yang di rumah juga keinginan mulai sedikit demi sedikit satu ayat dua ayat lama-lama kan 30 juz komplit. Nah itu loh engko nek terus engko tulisane dhewe mantap mantap. Nek tulisane dhewe wis iso maca ya. Edan kuwi ya ta. Iki wacane apa to? Lah sing nulis kira kowe dhewe to. Ambyen lek nulis karo turu. Ting pletet dadi. Tulisan apik iki ming tiru dadi ming tiru ngene sesuk apik dhewe nek pisanan mungkin wagu ting pletet kaya cakar ayamnya ora apa-apa, rasah isin. Suwe-suwe kok dadi apik. Mengkulinan nulis kulinan. Anggere kowe berusaha apik lho. Dadi wong iki padha leto mandang nek niate beda kan beda. Innamal a'malu binniyat. Kabeh iku gumantung niat. Kowe ndres Quran niate kepengin diparingi hafal Quran ya mengko ora bisa diparingi apa. Nek nek niate ki mung ndres tok ora kepengin hafal ya ora diparingi apa. Semono uga kowe nulis Quran ngono kuwi niate iki tulisanmu sing elek ning kowe iki duwe niat supaya diparing Gusti Allah iso nulis api. Engko ora Gusti Allah ya sese diparingi oleh tulisanmu iki dadi api. Nada. Nada. Ngono kuwi iki dadi kegiatan iki nyenengke ora mung konyal kanyel. Facebook pan Twitteran nulis Quran. Ini rasa tiga status. Alhamdulillah hari ini aku nulis Quran dapat dua ruko. Ya, gue ganjarannya gue langsung ambiar. Alhamdulillah hari ini aku terus lima juz. Ya, ambiar ganjarannya tak umum. Oke. Nih guys status ini, sing gampang-gampang gue rasa. Alhamdulillah. Nikmat sekali malam ini. Aku bisa tahajud. Ya tahajud pun tak karena apa-apa. Ganjarannya didum karo sing Gusti Allah kanggo sing do maca statusmu. Alhamdulillah baru saja makan tempe. Tempe bosok. Lho enak ya tempe bosok iki. Enak. Nek roti bosok ra enak. Jangan bosok ra enak. Nek tempe bosok kok enak. Itu setengah saking keajaiban. Nu tak pikir, menek, pengen pinter, okeh mangan tempe bosok itu. Lo tenan, apa mana sih nggak sano sete? Protein ini, lo set neng tempe kan halal. Neng nek tak jigui sete, tak pilih sete yang tak mangan, kita tidak akan makan. Pengen iso renang barangnya mangan. Nek renang ben coba banter. Mangan-mangan kuwi tempe bosok. Soale tempe bosok itu senengi water. Nah, berarti water kan renang. Nah, kuwi iso renang. Nek kok kan tempe bosok kuwi ya mung kaya water kuwi. Mangane stres ya iya. Guyon ya. Bismillahirrahmanirrahim. Malaqad atayna musal kitab wa qaffayna min ba'di birrusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu biruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Dan sesungguhnya aku telah mendatangkan Alkitab Taurat kepada Musa. Dan aku telah menyusulinya berturut-turut sesudah itu dengan rasul-rasul. Dan telah aku berikan bukti-bukti kebenaran atau mukjizat kepada Isa putra Maryam. Dan aku memperkuatnya dengan Ruhul Kudus, yaitu malaikat Jibril. Apakah setiap datang kepadamu seorang rasul membawa suatu pelajaran yang tidak sesuai dengan keinginanmu, lalu kamu menyombongkan, lalu kamu sombong, maka beberapa orang di antara mereka kamu dustakan, dan beberapa orang yang lain kamu bunuh di antara mereka yang memang rasul-rasul. <tuh-tuh>
Bismillahirrahmanirrahim. Qalu qulubuna ghulaf bal la'anahumu Allah bikufrihim faqalilam ma yu'minun. Wallahu ma fi dhalika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.